kang para prajurit lamun bisa samyangu lato kati ngene caritane kandele rosang Prabu sasra bawing asmati aran patesu wanda lelabuhan nipun tangkineleng tripakara guna kaya purana ingkang den tapi enoni lohani prahutapa Kakang Semaraja kaget lan aja kleru panampa ya Kakang wektu dina samengko Arjuna prapta ning Karang Kadempel Kakang belkekek ugek-ugek saduli tomel mel Gus nyuwun mangapunten lho Den sampean rawuh teng Karang Kadempel niku pun dados adat sabene panjenengan jalaran kula niki abdi kinasipun sampeyan dados nek sampeyan rawuh mriki kok terus ndirasa pekewun ampun ngaten Gus pun to Karang Kadempel niki mangrengkuh kayata dene kasatran Madukara pun manganggep daleme sampeyan dhewe nggih gubuk ning kula niku malah tentrem kula niku malah seneng tuwin kula ayem nek sampeyan rawuh mriki nggih Gus panjenengan rawuh mriki niku kula nggih tentrem rasane ngatasi ming sak panakawan derajat kula niku ming kawula cilik teka kerawuhan lananging jagal lancuring bawana niku kula sak kadang kala niku kala-kala nek arep turu niku kula sak mikir duh gek gareng iki ketiban pulung saka ngendi atik lah kok teka ning atase satriya kaya ngono kaya kersa rawuh ning kahanan desa sing kaya ngene regete matur nuwun nggih Ndara iya nala gareng kula nggih ngaturaken panuwun Gus sampean sing nguripi Petro sampean sing iso ngentaske Petruk saking kemiskinan nggih sinaosa dereng sepintena nggih pun kula pun bersyukur banget mboten kateges kula maido arep urung sepira nggih kula niki ngrumangsani kula niki ming kawula cilik oke dikaya ngapa duwite Petruk nek kula niki derajat kula panakawan derajat kula gedibal nggih kula mboten saged pripun-pripun Gus wontenipun kula namung nderek wontenipun kula namung manut kemawon kean menapa ingkang dados dawuhipun Ndara kula Ndara Janaka iya Petruk nggih nek umpamane enten lupute Petruk mboten napa-napa sampean duka kalih Petruk mboten napa-napa ngeplak mboten napa-napa ngantil Petruk ya mboten napa-napa kula niki ming bature sampeyan kula niki ming pangembating catur nek saisa-isa kula sampeyan butuh takon kalih Petruk nek kula iso wangsulan nggih kula wangsuli nek mboten nggih paripaksa paduka sampeyan kedah tanglet kaliyan sing langkung priksa ngaten niku lho Gus nggih Ndara nggih sing seprana seprene
ngetutke sampeyan sing seprana-seprene nderekke panjenengan seprana-seprene sing tesih kere nggih meng kula. Lah pripun pendak-pendak sampeyan maringi arta teng Bagong meng kula nggih depo. Lah kula malah entek-entekan to. Ya, Tru. Kowe iki jan bedagalan kok kowe iki begondal kok. Men. Berdua ya men. Iya Bagong. Pancen watak wantunmu kuwi bocah kang ndugal kewaris. Mboten bocah kula niki mumpun wong tuwa mboten sampean sebut bocah. Iya Bagong nggih. Pripun Ndara enten napa? Kok sajak rengu pasuryane sampeyan cawus guayanipun Ndara Madukara. Enten apa? Kakang Semar. Pripun? Iki mau ning negara Ngamarta Taman Parangmuka. Ya kuwi Nalindra saka negara Jumapala ingkang jejuluk Prabu Sri Kaladenta Kakang. Prabu Sri Kaladenta. Iya. Wigatine Prabu Sri Kaladenta ngandhaki yen to negara Taman Pagebluk tumuli nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada. Wekasan nalika semono ora diparingake dening Koko Prabu Ndarawati dadi dukane Prabu Sri Kaladenta. Wekasan dumadi papranganan ing negara Ngamarta. Dedrekanan praja negara Ngamarta nganti akeh sangganing para kawuling kang ora mangerteni kentang kimbuling lakon pojok plereting kanan padha kasempyuk ngarep den Kakang mesake kanan praja negara Ngamarta. Malah sing luwih mbebangeti kanan praja negara Ngamarta ingkang gawe Pandhawa ringkih ya kuwi pujangga negara Jumapala ya Begawan Sinta Wilapa kuwi pendhita ingkang awujud buta laku dedemitan teka nyidra wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada Kakang. Sarating pandam sumula madangi jroning pasarean nani madana remu-remu kalingan ngangrangan sang dyah manah hengkung sumungkem goleng sang kakung rerempok alon wos ira paboyayi maneman eman Biratem te prantaya yulun tada runte ulun tada runte nuwun sewu Den. Sampeyan kok bingung perkara niki lho kula tak takon. Pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada niku pun ping pinten mawon lho ilang. Pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada niku pun bola-bali ilang ning senajan ta wujuding pustaka uncat saking negari Ngamarta uncat adoh sekalian para Pandhawa ning nyatane napa Gus Pandhawa niku tesih meger-meger Pandhawa tesih gesang dumugi sepriki merga nuwun sewu jalaran satriya Tama niku tansah diayomi sartane diasihi karo dewane nanging kepiye Kakang yen to kanane kok ya mangkene Arjuna ora bakal bisa tentrem ampun to lah terus pripun dawuhing Koko Prabu Ndarawati gandeng Nalindring Jumapala kuwi nggunakake dayaning upas jalaran Prabu Sri Kaladenta kuwi nalindraning ula ya nalindraning denawa mula pengapesan lan bisane kalah kridane Prabu Sri Kaladenta kalamun ta mungsuh dewaning upas Kakang Semar gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang mawe kandrung bonda anek ngaten carane sampean kantun sowan wonten ngersanipun Iwang Mbikulun Hananta Boga
niku maratuwane Ndara Werkudara. Aku kinen sowan urusan Hyang Adipikulo Nananta Boga Kakang nggih. Sampeyan gelem mboten gelem sowan mrika lho. Sakniki nggih kula dherekake yen ngono tak jaluk. Kowe lan Atmajamaja nganti ingkang keri Kakang Semarang. Semarang kaden mrayitna semulire seta pelit pityane kanda yani Trisnya Purnama sasi Kilar semedian ning tengahing latar mileng ana lintang Bima Sekti Mingoreng Bungkara tata gati wisaya indriyaksa sara marung
nyata mawana bono maragana samirana warayang ponco bayo wisian magulingan limo keparep ana macan begal pengaring-aring dalah ana satria bagus tanpa cacat mlebu ning wewengkon wana iki parat sapa wae Gus ngaku kang dadi aranmu macan aku iki ora duwe aran banjur duwemu apa duweku kekasih sapa kekasihmu ya iki Pamadya Pandhawa satring Madukara kasih Raden Janaka panengah Pandhawa parat iya dasar kepara nyata latalah kowe sapa macan putih takon karo aku Saradula Buddha Seta dasar kepara nyata wib abdimu sing awake cilik kuwi jenenge sapa takon marang aku ya iki Didyakala Rengdiga gareng parat sing matane gedhe cangkeme amba kuwi sapa piye ku marang Rengdiga nek kowe gong tiba oh ya takon marang aku sapa reng gong tiba aku gong tiba bagong kowe banjur sing gedhe dhuwur kuwi sapa reng piye iki reng piye jenengku ngisini-sini ora apa-apa omong wae kok takon karo aku truk dipe sapa kuwi Petruk parat menungso ora tatanan latalah Raden Arjuna ora kena liwat kene parat iki dudu wenangmu ngundurake kelawan Arjuna ora kena bacut kudu bali ora ana jamak lumare dalan balik wong lumaku latalah sabar kowe berbatang rontok wandamu Gus dadi wangan kok awak-awak aku dajak kok
Bujleng belis laknat mau ngarep nguntal Janaka bocah Sukerta wek angele ngeja ndak ngejane rumangsane apa wae ana titi wayaning wangsa kala kowe kelakon tak untal dadi pangane Bathara Mirim kembang popong trate bang janing taloka kati langit mambang tapasulan upamaneka lintang surya kusuma wana sumawa Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng nggih wayah ulun kulup Antareja ya Anantareja wektu dina sak mengko iki ulun nimbali kelawan sowanmu ya nggih wayah ulun Antareja ana ing madaning kayewangan Sapta Pertala aja kaget atimu Antareja nunamit pasang Kalimantabi dina bena ing ilodeni dumawahing tawang tuwang linepat ning tolak manu Kanjeng Hyang Bugulun kepareng paduka miji dumateng wiswanipun inggeng wayah ing jangkar bumipun Antareja kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Kanjeng Hyang iya ulun tampa nggih Antareja mboya lewat pangestunipun Hyang Wae Tampanana kawula ninggi sampun sanget anggen kawula pundi iya Antareja kula wonten timbalan mestine jeneng kita kuwi minangka wong urip ning alam donya
kudune duweni karep sartane duweni rasa pangrasa uga duweni niat. Jernyatane jeneng kita kuwi wis ndungkap dewasa. Antarane kadang kita Gatotkaca apa dene Antasena ingkang wis padha dhawuh palakrama. Nanging kena ngapa kok mung jeneng kita dhewe ingkang sajak peniyang sawang Antareja kaya wong wegah nindakake palakrama, teges kaya wong wegah nindakake rabi. Ana apa Antareja? Duh Kanjeng Hyang, sesemban kula tartemtu paduka sampun priksa dumateng legetaning manah kula. Menapa to sababipun wondene kula menika mboten purun dhawuh palakrama, mboten purun ambut sinaning akrami, mboten kok kula menika sengaja kula mboten purun lho babar pisan mboten. Nanging pancen kula menika dereng ketemu judul ingkang pas tuwin cocok kalian pambeganipun ingkang wayahipun Antareja Kanjeng Hyang. Pramila mboten kateges kula menika mboten purun dhawuh palakrama, mboten kateges kula menika wegah rabi. Nanging jaman sak menika wong wedok menika kathah-kathahipun lho Kanjeng Hyang. Kathah-kathahipun wong wedok menika namung nglarani Kanjeng Hyang. Wong Mas Nomo sidam sikaring bawana langgeng Antareja kula wonten timbalan. Mangerti ya nggih yektine panjenengan ulun nimbali sartane nglarapke sowanmu iki. Yektine panjenengan ulun mung arep dawuh kelawan jeneng kita ya ana gandeng cenenge kena ngapa jeneng kita ora gelem nindakake palakrama. Ya pun yang iki duwe kewajiban paring pewulang marang anak lan putu supaya bisa anjok marang kabecikan lan kaluhuran. Marta diage pratelakna wewarahipun yang babakan sangune urip menungsa nggone nglakoni gesanguning Madyapada iki. Antareja mermarare manguswanya ngambrengeng ati karananing kas wase yaning marga ngamelat kong bong sang kandha mastrat maja lang lalu lati Surya mangrangsang waya umyong sura waryanto inggih Kanjeng Hyang kula sampun samapta ing gati saweging diri midhangetaken sabda pangandika paduka Kanjeng Hyang Ananta Buku. Iya Marta diage pratelakna wejanganipun Hyang sangune menungsa urip ning Madyapada iki ana 5 perkara ya kuwi ingkang sepisan urip kang angka 2 wujud, angka 3 karep, angka 4 rasa, banjur kang pungkasan ya ingkang angka 5 ya kuwi bebrayan. Ingkang sepisan urip iku sangune kapérang dadi 5 perkara nggih. Ingkang sepisan ana ingkang duweni watak brahmana. Ya teges brahmana iki ingkang caket marang Gusti duweni bebuden kang luhur. Sartane pantes yen to dadi patuladaning urip. Banjur ingkang angka 2 ana kang aran watak satriya. Ya jeneng kita ingkang regem. Sabab jeneng kita ya watak ing satriya kuwi kudu tansah seneng tetulung kanthi ikhlas. Ana tetembungan sepi ing pamrih rame ing gawe ya kuwi satriya kudu tansah ngugemi tembung kuwi. Ingkang katelu ana watak hesya. Ya teges watak ingkang seneng nyambut gawe. Nanging yen wis rampung bakal ninggali rasa seneng marang sakpada-pada. Inggih. Banjur ingkang angka 4 ana watak sudra. Watak sudra iki watak ingkang seneng jejaluk. Kamangka dheweke bisa nyambut gawe lan ngudi dhewe nanging dheweke luwih seneng jejaluk. Banjur ingkang angka 5 ana ingkang aran watak Durjana. Watak Durjana iki menungsa ingkang adoh saka kabecikan. Menungsa ingkang wis nampik pitutur becik wegah nampa wewarah. Banjur urip kuwi dagang tuna andum bathi nggih. Yen tuna sing dibakul apa, yen bathi bathine sapa ingkang didum. Wong urip mono tanpa pawitan mboyan njaluk
Mboya nyilih mung saderma nglakoni urip. Besok kalamun ta titiwang yaning mangsa kala tinimbalan sowan ngersaning Gusti ya ora kena wel. Sartane mung manut lan apa kang dadi dawuhing Gusti lan pesining kodrat. Inggih Kanjeng Hyang inggih. Iya. Banjuring kengangka loro urip iku sangune wujud. Wujud menungsa kuwi kojur mujur bejo cilaka bungah susah. Menungsa mung saderma nglakoni. Urip apa butuhe pungkasane mung lampus gunane apa muluk-muluk yen ta pungkasane mung mati. Wong urip kuwi mangan diajari kulino, mlaku ditetah tau, pinter disekolahke ya nate. Dadi wujude menungsa kuwi mboya mung lantaran bapa ibu guru nanging jagat saisine kang nentokake. Ya sinartan eling lan waspada. Banjuring kengangka 3. Kengaran karep. Karepe menungsa kuwi ora ana watese sartane mboya ana enteke. Mulur lan mungkret kuwi kang dadi karepe menungsa. Yen to mulur wis akeh kurang akeh, wis sugih kurang sugih, wis apik isih kurang becik. Sak banjure yen to karepe menungsa kuwi diungkret wong urip kuwi entek-entekane mung mati. Mula urip kok ngoyo-ngoyo kuwi padha arep donggo ngapa Antareja. Banjur kengangka 4. Kengaran rasa kuwi gumantung marang pribadine dhewe-dhewe mboya padha marang wong liya. Inggih. Banjuring kengangka 5 yaiku urip bareng antarane wong lanang lan wadon ingkang kaparingan nugraha katresnan satemah urip sih kinasihan lan nurunake anak putu pinangka panyambunging sejarah anut marang Weda Suci ya agama kang digilut kapercayan kang dianut nggih. Mula kang saka kuwi yen to jeneng kita kok isih wegah rabi mesak napa yang iki nggih Antareja. Saya katriya triasmara marang resang katirate rate ratune wong cakra kembang jaya kusuma semring kawula Mastu Rama sidam sekaring bawana langgeng kagiat sotaning manjenan ulun teka nampa sawane Arjuna ingkang katon sumengka pengawak bajra sigra kang mawa gita semuni anggembol wigati Arjuna ana wigati apa nggih pareng kula ngaturaken sembah sumung keming kepangabekti kula kunjuk sandhapada paduka ewang pikulun ananta buga ulun
Ya ulun tampa mboya liwat pangestu ulun tampanana sampun sanget anggen kawula pundi. Paman Arjuna kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk anak kula nang Cabagus Antareja tak tampa. Pangestunipun paman tampanana sampun sanget anggen kula pundi paman. Ana wigati apa Arjuna? Nun mangke pukulun kula sowan wonten ing Kayewangan Sapta Pertala menika kula badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng wonten ngarsa paduka Kanjeng Hyang. Wondene kula badhe aturi ngobi negaring Amarta sakmangke ketaman parang muka Nalindra saking negaring Jumapala ingkang jejulukipun Prabu Sri Kaladenta ingkang mota kepingin nyidra wujudipun pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada Kanjeng Hyang pukulun kuciwaning manah katiwasanipun katriwandan kawontenan negaring Amarta pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada sampun kacidra dening Sang Prabu Sri Kaladenta. Kamangka Sri Kaladenta menika nggenaken dayaning upas pramila kula nyuwun dumateng paduka Kanjeng Iwang Pikulun Ananta Buga sakmangke kados pundi pukulun. Ring mawur mangawara wurahan tengaraning ngaju rekong maguru kongso Astungkara sidam sikaring bawana Arjuna kula wonten timbalan wuruhananira ya nggir lah kok kaget sotaning atine panjenengan ulun mangertiya sejati negara ing Jumapala kuwi biyen jenenge negara Tawing Narmada ya kuwi papane ratu ning Taksaka ya ratu ning Ula ingkang aran Prabu Gangga Pranawa. Prabu Gangga Pranawa iya dasar kepara nyata Prabu Gangga Pranawa kuwi biyen tau tate bakal ngrebut panguwasaning Kayewangan. Wekasan rikala semana panjenengan ulun ingkang ngundurake sabab ulun iki dewaning ula ya dewaning upas. Lajeng sakmangke kados pundi pukulun Arjuna aja was kuwatir. Wektu dina iki mboya panjenengan ulun ingkang tumindak nanging ulun bakal utusan kelawan wayah ulun Antareja. Inderek sendika paduka Kanjeng Pukulun Ananta Buga. Antareja wonten timbalan. Marata Dyaki Nalindra Jumapala ya Nalindra Tawing Narmada. Prabu Sri Kaladenta undurna saka negara Ngamarta nyuwun pamit Kanjeng Hyang.
Tata sangking kutha sang Kurukula yanamutusa sang Sri Bapa Penemban kados pundi Bapa Penemban? Nuwun sewu nggih. Kula sawang wonten satriya sisik mboten pangling menika wayahipun Hyang Antabuka. Lho, sinten? Inggih menika pun Antareja. Wah, keparat. Lajeng kados pundi? Nuwun mangke. Sampun ngantos paduka piyambak ingkang ngadepi menika pustaka Jamus Myang Jimat kalih Masada kula aturi nyepeng. Nggih, Bapa Penemban ngatos-atos Bapa Penemban. Mawur mangawur-awur-wuran ladala satriya sisik ora pangling Antareja. Lho, kowe ngerti karo aku dasar kepara nyata. Kowe sapa kowe? Kowe sing nyolong wujuding pustaka Jamus Klima Sadaya. Ngaku gage ngaku ladala Raden pancen kepara nyata ya. Nek kowe arep ngrebut wujuding pustaka Langkana kuwandane Begawan Sinta Wilapa mati kowe. Satelek parap pendhita kaya dapurmu reka-reka arep nggunakake dayane ngupas ya. Pak sembur upas wayang ora modar saknalika aja diundang Antareja warat. Rumangsane apa? Mungsu Antareja ming arep pamer rupas sing kaya banyu aki. Rumangsane apa ayo dibongkote Ratu Jumapala. Apa anak padha wae. Rumangsane apa mbok kira aku ora ngerti dang kamu ngendi bangsat.
Iya yutama ngambararum sang kusuma ing batu-batu ora mangling Kakang Prabu Sri Kaladenta ingkang prapta ning Taman Keputren Negaring Jumapala napa Kakang Ganggiwati ana dawuh menapa sawangan apa sing tak gawa iki sawangan apa sing tak gawa iki ora mangling kaya wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada pancen iya Ganggiwati iki kon ngapakke Kakang batu-batu bat iki kon ngapakke wah wis nek tak critake dawa banget ceritane sing baku aku njaluk karo Yayi Ganggiwati pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada singitna gawanen Yayi banjur Kakang Prabu arep nyanti arep mateni Antareja Yayi batu-batu kan mangka anggra sesumbar mawa lendra bumi gonjing wis jam 3 ning men mau dawe jam 3 meleset sithik ora apa-apa wong kurang gedhe meleset ya dadi ya tobat-tobat iki sapa marat iki sapa ana satra sisik batu-batu jedul saka njeron bumi gawe kaget atiku batu-batu kowe ngaku kowe sapa kowe kowe Ganggiwati ya lho ngerti karo aku kowe arep ngapusi karo Raden Antareja apa mbok anggap gunemanmu karo kakangmu sing jeneng Sri Kaladenta mau ora tak rungokke saka njeron bumi aku krungu kabeh kang dadi atur ngendikamu sambung rapete Kakang Prabu Sri Kaladenta karo kowe apa ngerti ya sing arep dipateni kakangmu kuwi aku batu-batu Kakang Prabu ya malah minggat iki piye lho kaya malah lunga iki piye sing arep dipateni ngene ngene aku dipateni kepiye ngono aku diperkosa piye batu-batu mong aku ki wong wedok dhewe ning Taman Keputren batu-batu Kakang Prabu men telek tenan kok arek ruwangsane apa ana wong wedok ditinggal dhewe aku wis nang ngene iki aku wis wedi tenan batu-batu iki sing diburu Kakang Prabu Sri Kaladenta lah kok malah Kakang Prabu Sri Kaladenta malah ninggal aku asu temenan ucong Ganggiwati ana marat ayo aku ngerti yen pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada mbok singitake batu-batu Raden Antareja babar pisan aku ora nggawa wujuding pustaka arep ngapusi kowe ya kowe arep ngapusi aku njedul saka njeron bumi gabruk karo kowe nyekel wujuding pustaka tok nggo dolanan mbok wolak-walik banjur mbok simpen ing kancing gelungmu kowe arep ngapusi karo Raden Antareja aku ngerti kabeh leletheke atimu ngerti kabeh gedhoanmu batu-batu Blaka Suta sumpah demi Allah Raden Antareja aku babar pisan ora nyimpen Raden ora nyimpen parap menungso ora tatanan Ganggiwati wong wedok menungso kaya kowe. Kowe urung mengku garwa wae wis gaweanmu ngapusi. Ya senajan to aku iki dudu apa-apamu, nanging aku iki duwe wewenang tumrap wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Coba yen to kowe sesuk nemu wong lanang, yen to ngasih wong lanang kuwi kelakon di ngrabeni karo dapurmu. Yen to wong lanang kuwi kelakon mundhut garwa karo kowe yen to ngasih ngerti watak wantunmu yen to kowe wong wedok sing lambene lamis yen to ngasih ngerti watak wantunmu yen to kowe iki wong wedok sing gaweane ngapusi karo wong lanang apa ora malah mung gawe lara atine wong lanang nek ngono carane kuwi tak sumpahke kowe ora pati-pati payu rabi yen to urung ilang sifatmu sing kaya mangkono kuwi nyuwun mangapunten Raden
Sewu kelapatan kula diagung mangan sami. Sewu kelapatan kula diagung mangan sami Raden. Raden Antareja, Raden Antareja. Kula nyuwun pangapunten Raden. Kula nyuwun pangapunten. Sewu kelapatan kula diagung mangan sami. Kula nyuwun pangapunten Raden. Kula nyuwun pangapunten. Iki ora ngono kuwi ngene ora. Nggon kene wae nggon sikil ora kene. Oh lah. Turu aku lagi nyambut gawe. Iya, nyuwun pangapunten Raden, nyuwun pangapunten, nyuwun pangapunten. Pinten kalepatan kula diagung mangan sami Raden Antareja. Iya. Kowe gelem milang sifatmu sing durjana kaya ngono apa ora? Inggih, purun. Kula purun ngicali sifatmu ingkang kados mekaten. Nek ngono kowe Balakowa. Pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada mbok gawa. Inggih, monggo kula aturi nampi Raden. Rak lega rasane atiku. Rumangsane apa wis aku njaluk pamit. Mangke riyen. Ngopo? Kula badhe nyuwun priksa ning nuwun pangapunten nek kirang sopan anggen kula badhe nyuwun priksa kelawan Jeng Andika Raden Antareja. Kowe arep takon apa? Jeng Andika menika sampun krama menapa dereng? Nek aku wangsulan wis, iya menawi sampun palakrama inggih sampun wong kula menika ingkang bangun pikantuk katerangan saking Jeng Andika Raden Antareja. Nek aku wangsulan urung bat. Nuwun sewu Raden, kula menika tiyangipun nerimonan. Terus karepmu? Kula menika nerimonan sinasa kanane wong lelang kaya ngapa kula menika nampa. Ambok kere, ambok sugih, ambok elek, ambok bagus. Kula menika tansah nampi. Bose. Pripun? Nek omonganmu ora kena tak ugemi, engko ndak gur malah nglarani atiku aku wegah. Pripun kados pundi? Aku ngerti nek wis seneng karo aku iya. Tobat. Ana satria kok ya duweni ati sing peka banget. Lah kowe wis krama apa durung? Lho dereng wong panjenengan kok nyumpahi dhumateng kula. Oh lah iya ya. Duh wah. Nek ngono umpama kowe tak rabeni piye? Urun tobat. Wah, Labyang satelek. Ganggiwati. Kowe iki adikku. Kowe iki adikku tak pasrahe wujuding Mustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Lah kok kowe malah ngibarate mungsuh ingkang mapan ngono sak jerone kemul. Ganggiwati. Menungsa kok kaya kowe. Wong wedok ora kena digunemi, ucape ora kena diugemi malah. Sayang dalem. Kakangmu muring-muring. Iya lajeng pripun? Kakang kula mriku pancen galak. Gandeng kowe saiki wis dadi garwaku, ayo manjing ning Kancing Gelung, tak jak perang Yayi. Monggo, Batupat. Seneng banget aku tuh. Seneng kowe, seneng iso numpaki adikku seneng kowe.
parat menungso ratatan. Kowe ingkang wis wani nyidra wujuding pustaka ayo. Saiki eneng kene anane Antarja apa Srikala Denta sing tekaning pati. Oh, gaglak sembur mlonyoh kowe sikik. Oh iya. Oh iya. Oh iya. Oh. Oh. Oh, biangsat. Oh iya aku iso ambles bumi kok. Modar kowe. Modar kowe. Oh. Modar. Oh, modar kowe. Modar kowe. Modar kowe. Oh, mati kowe. Oh, kowe sing mati. Oh, modar. Modar kowe. Rame geluting Sang Prabu Srikala Denta kalian Sang Raden Antarja sami pancakara wonten madyaning Bantala wonten sak jeroning bumi. Nalika semanten sembur sinembur cokot sinokot watak wantuning Denawa ya watak wantuning Taksaka. Nalika semanten Sang Srikala Denta nyembur kaliyan Raden Antarja. Sang Raden Antarja mboten ngraos sakit, mboten den raosaken dayaning upasing Sang Prabu Srikala Denta. Nalika semanten lena pangendhaning Sang Srikala Denta den sembur upas wrayang. Wekasan saknalika mlonyoh kobong geseng gosong kaya areng kuwandaning Sang Srikala Denta temasirna margalayu. Mati kowe om modar modar syo modar rumangsane apa mungsuh aku semburu pas wrayang mlonyoh. Upasmu sing kaya ngono kuwi malah marai awakku resik. Edan. Truk. Ndara Antarja perang ning jeron bumi. Ayo piye arep ndelok. Ambo mau ngerti-ngerti ratune mencelat kok metu kok. Metu, Gong, metu. Metune pira? Metune pira dengkulmu kuwi? Metu mergo wis rabetane ning jero kowe kok ngono. Kowe ngerti ora? Pripun, Ndara? Ya ngene iki perang sing ora kesel. Mung waton ning jero bumi bras. Lah terus mengele perang gerakane perang piye? Ayo ben dibayangke dhewe-dhewe. Wis ngono wae rumangsane apa? Walah niki pripun iki? Kuwi wandane diguwak. Nggih, ngesaken dawuh, Ndara. Truk. Sini ya. Piye? Oh, tak naik ali-ali dolen truk nggo urip. Pirang-pirang tahun. Endi ya, Kong? Iki. Oh, jane. Wah, ayo lah 5 gram ya, Truk. Ah iya. Wah. Nah. Iki modele Harley Davidson le. Terus iki ana gelange rantai iki, Tru. Gelange rantai kaya teke Mbah Legi. Ah iya. Jan apik tenan. Nyenengke tenan. Wah. Pirang gram iki? 35 gram. Wah iki, Truk. Ngapa? Depo ndasmu kuwi. Pila boro entuk rejeki iki dienggo urip malah nggo depo. Weh, lah nek max win 50 kali. Kowe kok ya urung mari kaya ngono kowe ora. Gareng mondi? Lah kae. Reng, main tekan jam 4 ora apa-apa. Piye, Kang?
Kalung reng nyotane kalung reng. No. 15 gram. Wah, wis jan tombok bati iki ya. Rumangsane. Kelakon rabi pindho iki, Gong. Heeh. Ndi bagi aku? Bagiamu, heeh. Kok iki angel banget. Oh, iki nyo. Sembetengan. Ana wong tuwa kok ming dinae jitimen. Paling ora krokodil. Mir, piye? Krokodil karo jitimen ki apik jitimen. Apa iya? Heeh. Ya wis kene tak nggone. Tak nggone salin. Aku ki wis pirang-pirang tahun nganti mawak-mawak urung tau ganti. Siji nek, Tru. Apa sik aku tak golek piranti sik aku. Rumangsane apa? Ndi kerismu? Nah, kene nyile. Landhep to iki? Landhep bar tak warangke kok. Oke. Semelah tina bena saking tulak sare. Mangsane apa? Terus nyo. Nyo ki nyo. Nggon gantungan kunci nyo. Gong mau aku gong. Gilani nah. Gedhe tekku karo iki. Ora apa-apa iki mengge gantilan kunci kok. Walah kowe kok senengane kok ora. Men dolanan bojoku kowe. Rumangsane apa? Angro sesumbar mawa lindhu bumi konjing lah ya ngono kuwi lho Antareja. Nggih Wa Prabu. Bagus. Teges kowe bisa ngugemi tembung sepi ing pamrih rame ing gawe. Wah Antareja. Wonten dawuh Kanjeng Rama Kyai. Kowe mintuk bojo apik kaya ngono iku ngendi lho. Menika bojo kula, menika sisihan kula, sampun ngantos dipun alembono. Ya wis. Bodine apik ya apik wae. Antareja mbok mau sing temandang aku wae. Wis sampeyan iki wis ora kurang-kurang wong wedok jenengane ora. Ya ngono kuwi Antareja. Iya. Pustaka Jamus Myang Jimat kalemu sada ndi ben diaturke pamanmu madura rusane wakmu ing Amarta. Paman monggo kula aturi nampi paman. Kleru. Sesuk nek iki nek temandang taren karo paman ora sah mangkat dhewe. Kowe iki isih enom nek mati ning palagan piye.
Rak yo ngono. Tobat. Rumangsane apa Kakang Mas menika lho Kakang Mas kula parat. Piye kae? Bocah kok ora taren wong tuwa. Arep nyambut gawe kok. Ora taren-taren sikik wong nyambut gawe nek resikone. Ngopo? Sampean nyewel-nyewel kalian bojo kula. Sampean ki kurang akeh kepiye wedokane sampean. Ayo. Padha lanange. Lah apa? Gelut kok perkara rebutan wedokan. Rumangsane apa? Nek kula isin sampean ana wedokan diasorke derajate kok sampean meneng wae niku sampean wong linang sing kepripun? Alah mbok ben apa? Alah mbok ben wedokan ora kurang-kurang. Oh lah setan. Nek ora wong tuwa wis sak semburu pas wayang mau malah. Samadhange jagat tuk mungo maning sapucaing wukir marababang sumirat kening soroting surya mega lan gunung
Mareka den prayitna semune reseka balik pun warna jejibane Kang Putra yo urip pun kepenak karep pun duwe bebrayan sakniki pun ngregem sampean minangka wong tuwa mung kari ndukung sampean minangka wong tuwa mung kari ndongake sing becik-becik sampean minangka wong tuwa mung kari ndongake sing apik-apik Ndara yo Semar yo Dipol kakangku nggih aku ngaturke panuwun malah iki tanpa kasengaja Antarja anakku entuk jodhone ketemu kelawan jatuh ramane alah nggih jodoh niku tidak disangka-sangka saking pundi papan dunungipun yo nggih bakone sami tresnan tinresnanan mengke kula yakin sak mangke insyaallah saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah yo Semar nggih cekap semanten atur kula enahe kathah lepat aturipun Semar sak anak-anak sak rombongan saking Laladan kono Hagakure Gunung Kidul kula nyuwun pangapunten nyuwun lumabaring sesamudra pangaksami nggih Ndara Werkudara yo gandeng niki sing kagungan damel menika panjenengan kula ngaturaken panuwun muga-muga menapa ngibadah ingkang sampun paduka tindakan menika sageta ora lokak ning malasan saya kebak dados ganjaran amal jariah kagem paduka salami nyenggenya gesang ngantos puputing yuswa Ndara slamet to sing nanggap slamet to sing ditanggap slamet to sak kabeh-kabehane Ndara